Kudu ngerti artine. Gamelan. Apa? G. G niku gong. Heeh, gong terus dikapake. Nggih ditabuh. Gong. G niku gong. A niku ampiang. Hubungane ampiang karo gamelan lho apa? Ampiange apa to? A niku angklung. Angklung. Lho angklung niku termasuk gamelan, Pak. Oh iya, gamelan cara Banyumas kok ya. Napa nggih to? Oh iya, Banyumas ngangge angklung. Nggih kula kok wonten. Oh, riak ya ana. Lah nggih. Ponorogo. Angklung. Heeh. M. M. M menika mik. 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 Kok iso tekan mic barang? Loh, gamelan niku nek mboten enten mike mboten saged anu lho, Pak. Mboten dicopne san ngoten mboten saged muni. Oh. Nggih muni jane tapi mboten banter. Oh, Mesti iya. jenengan mesti nek mboten enten mike mesti nggih ngentung-ngentung ngoten niku. Ah iya. Ibumu buka lek ora tak kei mic-ku ya mesti bingung ae teh. Ora iso nyinden, ora iso gonas-ganes, mula ya mesti golek mic. Kabeh sinden golek mic. E jebul. Ayo. Menika endah. Endah. Nggih. Maknane endah? Endah niku karawitan niku endah, Pak. Oh iya. Sakwise ana gong, enek apa mau? Angklung. Angklung enek mic akhire endah dirungokne. Nggih, endah dirungokne. Lho, saking jenengan anu, napa niku? Jenengan pirsani? Apa? Nik napa? Rancakane niku lho, Pak. Oh rancakan, Rancakane niku kayune ukir kuwi. diukir. Lah nggih saya to, Pak. Iya, Endah. Terus L. L. Lan ora. L menika lampu. Waduh, Utawi iki lighting. jane arep nyinden war nyuluh kodhok teko lampu Lighting. barang. Lighting, Pak. Lighting. oh Jenengan iya. nek mboten enten lighting-e sindan-sindan mboten cantik kok. Oh iya Ketinggal bener. cantik. Tanpa ada lampu mesti penonton do bengok-bengok ya. Mesti Nggih. lampune kok peteng dedet ngono ya. Nggih, mesti Ah, iya. wedhot sindene. Ayo. L. Bar kuwi terus A. A meneh. A menika Heeh. ayu-ayu sindane. Loh. Oh, Mesti iya. angger sindan niku mesti ayu, Pak. Heeh, Ayu, gamelan. N. Lah niki Dhewe N. N. Heeh. N. Entekno. N menika nanggap wayang. Terus maknane penjabarannya? Gamelan niku nek mboten enten sing nanggap, wayang nek mboten enten sing nanggap to, Pak. Heeh. Mesti anu. Mesti nggih anu. Mesti mboten payu. Mboten payu, mergo ora enek sing nanggap. Nggih. Ning welek mlaku ya hati-hati aja njrimpeti kabel ngono kuwi lho. Mboten. Terus rimpet kan nek sinden mak glubuk ning kono malah isin ora. Pun nggih niku Gamelan wis, heeh. Utawa iso dimaknai gamelan itu dari kata bahasa Inggris ya kuwi game land. Game adalah permainan, land adalah garis. Permainan yang tetap menggunakan aturan. Nggih. Nah, ngono kuwi. Nggih sing bener ngeten iki sing leres. Wah, lambumu ora. Ya saiki nembang pamundhute Bu Winggi, Bu Lurah ngersakake sesideman. Ayo. Nggih. Bawanana engko komplitana tekan langgame pisan. Nggih, Pak. Nggih. Apa ya apa? Wiwitane andere sang peke priya bagus
sang pramana ning wasis ngungrum nanu hangungrum marang bendara tiasu lestya pijer ngincangake halis masuk terus tresno sesideman ya nduk luweh becik patenana timbang pepisahan ya sulestya rewangi samudana marang kula warga garwa lan praputra liwat kincanging alismu kumoso hangladang rasani hatiku senadyan musling seret yuswaku aku isih mampu ngeladen risolahmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katubahan jrimpo jiwa ragaku pakurang kahormatan mamperong berubah ngarepi nah karo setel karo sing ngendangi iki ha iya wis semono kendang pirang-pirang didep dhewe ciblon sabet gedhe jaipong isik tambah banyuwangen ayo wis ben dintekne ngono ayo ayo sik rasa kuwi ya ayo ngedine karo vaksin ya urip ana kutha gedhe angkatke ya kowe tukake
Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Ya. Lan iki kejaba dhewe sowan komplit karo kadang-kadang Waranggana pengrawit. Kersane para warga masyarakat lan panitia iki ngaturi rawuhe ya kuwi Waranggana sing lagi viral, sing lagi tren ana ing ngendi wae. Ya. Mbak Elisa Orkaro Salaso. Alhamdulillah bengi iki ya iso sowan mrene bareng karo kanca-kanca. Iya. Akeh lho para netizen iki sing do menyarankan kalau bisa Pak Cahyo selalu mengajak Elisa. Sirku ya ngono jane sirku. Biyen nalika aku sik Joko ki ya, Nduk. Disaranke karo para penonton wayang, Mas Dalang, sampeyan yen pengen laris, pengen kondang, nika lho Bukesi mangjak terus. Lah carane ngejak ben iso melu aku terus, Bukesi mbiyen pancen tak niati, tak rabi. Ayo. Akhire sprene angger aku mayang mesti melu. Ayo. Elisa. Yen pengen Elisa melu aku terus, carane didongakne men awet sehat ya. Iya, Bukesi mbiyen ya sinden anu ya kondang Padalang sekedap. Dalam. Aku kok atiku mak teratap to iki mau. Ada Elisa yen pengen melu terus, tak kira ya tak rabine. Wah, teratap aku. Aku ora mung ngono ya wedine kok amini ya alhamdulillah. Lho, jane tak kebiri. Ya aja mung kowe sing rugi malan kok. Ayo ditampilke. Oke, yo. Tukung-tukung ngormati Mbak Elisa Orkarus Alaso berpacu dalam melodi ya yuk. Sugeng dalu Mbak Elisa Orkarus. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sedaya ingkang sampun lenggah wonten mriki sedaya. Ora apa-apa terus sing tak senengi ya ngono kuwi kok malan. Ayo ndang, terus. Hah? Pripun to, Pak? Hah? Kan aku menyapa. Lah iya. Sebagai seorang sinden terbekali yang paling keren kece se-Indonesia Raya. Heeh. Akan menyapa sahabat-sahabat besti aku yang ada di sini. Oke, maka dari itu dilanjut saja. Ayo. Injih, kula sowan wonten mriki ngaturaken sembah nuwun sanget. Lan kula derek mangayu bagya. Anggenipun panjenengan sedaya ngadani menika acara inggih menika merti dusun menapa inggih sedekah bumi. Bener to, Pak? Bener, jos apik tenan. Nggih. Kula injih ajeng ngaturaken derek mangayu bagya. Mugi-mugi sedaya ingkang mirsani ringgit wacucul wonten mriki. Oh, iki tak ralat. Ringgit wacucal, udu wacucul. Wacu. Lek cucul iki malah awakmu sing cucul ora. Bukan col. Ora ngawur. Kirain A itu O ya. Ringgit wacucal. Ringgit wacucal wonten mriki ingkang menika wonten dalang kondang kaloko sajagat raya inggih menika Cahyo Kuntado. Kuntadi. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki pinaringan berkah. Sedaya ingkang gadah padamelan tetos petani tetanen gadah apa sih? Apa duwe sawah bener ya? Oh, sawah, saben. Saben diparingi tanduran ingkang sae. Sedaya ingkang dagang saged diparingi berkah ingkang kathah bati sing oke.
Sing duwe pedamelan dadi guru ya entuk gaji ke-13, 14, 15, 16 lan sak piturute. Komen bonusnya akeh, sing dadi PNS bonusnya akeh. Sing lunga ning luar negara, luar kutha, muga-muga nek Bali ya nggodhet sing akeh. Sing durung oleh bojo ndang oleh bojo. Bojone siji wae aja akeh, Pak. Mengke kaya Pak Dalang ki lho berniat bojone akeh. Aja mboten pareng ngaten nika. Sapa sing berniat bojone akeh? Mau jarene. Loh, aku ki menceritakan, ya toh. Iki kudu diluruskan. Bu Sukesi Rahayu niku sakderenge kula rabi, lak menjadi waranggana bintang tamu kaya sampean. Bukesi kan? Bukesi, dadi nderekne Pak Anom Suroto, Suwargi Pak Mantep, Pak Entus, Laris nganti inti. Lah, pada waktu itu saya hanya menjadi dalang biasa, ora mesti tanggapan. Biasa. Terus, disaranke karo kanca-kanca. Macah yo, yen sampean pengen laris, pengen kondang, ke lho Bukesi ki jaken terus. Lho kok yo gelem mau ngono to. Lah, carane anggere Bukesi kae gandengke wis dadi rondo kok rabi, sampean tak jamin mesti laris. Alhamdulillah. Alhamdulillah mlaku laris dugi sak menika laris. Iya, ngono kuwi. Upama kula nggih pengen laris, pripun carane? Kula kan sinden. Piye carane ben iso laris kados panjenengan niku lho langgeng le laris ki awet ngaten lho. Lho carane selalu apa kuwi jenenge akrab dengan dalang. Ya, sing jenenge sinden itu tidak bisa pentas mandiri. Upamane sedekah bumi wonten ning Banaran. Terus nanggap sinden tok sampeyan diunggahke ndur meja ditonton wong sak lapangan. Kan ra mungkin. Mesti enek dalange, enek pengrawite. Mesti kudu kompelit. Dadi carane men iso laris ya kudu akrab karo dalang. Sapa sing kok eloni paman bengi iki sampean melu aku? Ya piye carane ling akrabi aku? Lek tak kongkon piye-piye kowe iki manuta. Oh ngono. Gandeng Pak Cahyo wingi kan bar ulang tahun, to. Aku arep ngenai hadiah sebentar. Lihat sini. Pak Cahyo ulang tahun to? Ulang tahun. Nih, iya. Iki ben akrab. Apa kuwi artine? Iki to? Heeh. Sange ngono. Apa kuwi? Diajari bocah ki mau sange Kuwi artine apa? I love you ngono. Oh, alah iya. I love you. Aku tresno kowe panjenengan. Oh, iya. Kan sebagai sinden kuwi kudu nresnani sapa sing dieloni. Panjenengan kan ndas kula. Panjenengan kan ten mriki ndas kula. Ndasmu dhewe kuwi ora. Pemimpin pemimpin rombongan. Iya, pemimpin rombongan das kula. Dadine kula saged kudu menghormati panjenengan kanthi niki wau. Sange. Oh iya. Terima kasih. Ditampa to. Kita akrab kan jadian. Akrab. Ya muga-muga bar iki panjenengan tambah laris, kula tambah laris nggih. Kan wis besti. Ning ya kuwi lho apa jenenge permintaan dari para penggemar wayang supaya Mas Cahyo selalu mengajak sinden Elisa. Monggo sampean lak melu sapa-sapa, sok-sok mayang dhewe. Lah carane ben iso melu aku terus kuwi piye aku bingung ngono lho. Pripun nggih? Bu. Pripun carane ben kula tumut terus nggih, Bu? Kira-kira pripun ngaten. Masa awakmu cah dewasa kaya ngono kok ya ora tanggap. Nah, pripun? Lek mau kan Pak Cahyo ngendika supaya laris yo Bukesi ki rabinen. Mosok ora tanggap. Supaya dhek laris, jawane kowe arep dipek ngono lho. Oh, kula dadi dipek dadi adine. Aku ora ngono kuwi lho mau sing ngomong. Tak dongakne awet sehat men iso melu tanggapan aku ngono. Dipek dadi keluarga besar Madang. Wah, lah ngono lho, lebih sae ngaten nika. Nggih. Pak Cahyo kula matur sembah nuwun sanget saged sowan wonten mriki. Kula niku kalih panjenengan dhisik kula lho. Dhisik lha apa? Lek tekan kene. Oh iya, aku mau dadak camping ning alas kok dadi ya. Kamu kesasar to? Sasar sak pole. Mongko dalane anyar dicor ngono wae gampang kok. Kamu lihat mana? Sirku lak kabare iki lak dalan padangannya akeh sing jalan berlubang. Terus akhir lewat nggen Bojonegoro kono kae. Wah akhire malah keblasuk-blasuk. Mergo yen aku karo jalan berlubang ini paling wedi. Akeh yang terjadi kecelakaan mergo anane jalan berlubang kuwi. Oh ngono. Mergo jalan berlubang iki pancen berbahaya. Ning bahaya meneh sing lubang berjalan kuwi luwih bahaya kuwi. Apa ana lubang
lubang berjalan ya. Anak. Di Iki- sekitar kita ada itu. Ana ya irungku kupingku ki lubang Ah, berjalan iya. tajane ndi ya. Betul, J, betul. Pak Jayon iki dilalah yang nonton banyak banget ini anak-anak kecil atau. Nah, ini para generasi penonton wayang. Lah Gitu. iya. Sok-sok yang dipersiapkan kan hanya generasi dalangnya, dalang cilik, generasi sinden cilik, generasi pengkrawit. Cik. Neng generasi penonton wayang tidak dipersiapkan. Betul. Ini adalah hebat untuk Mbak Naran sangat luar biasa karena anak-anak kecil naik ke panggung. Ini adalah generasi penonton wayang, penanggak wayang untuk acara Calon. Merti Dusun yang Ya akan datang. calon-calone. Pomen aku bombong banget gandeng aku bombong. Nah iki aku arep ngetokke duit. Oh to. Tapi iki nyilih saweran. Engko tak iso. Tenang no Sinden pikir. laris kok nyilih saweran. Soalnya gak duit diet pecah, sinden laris ditekan abang kabeh lho. Iya. Malah geleleng ya. Tak bacain dulu ini tulisannya ya Pak ya. Ya, suratnya. Nanti habis itu nanti aku mau ngasih hadiah buat bocil-bocil ya. Walah senenge. Walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Cange. Dalu menika kula nyuwun gending podang kuning alias bojo loro. Lho. Piye iki? Podang kuning kok alias bojo loro? Lah mbok meneh hubungane karo omong aku mau. Iki sasemita ya. Nah, iya. Gending menika kula tuju kaget. Warkop. Dono Kasino Endro napa pripun iki? Warkop piye to? Oh, warkop. Warkop kok WARKOP. Oh, Warkop. Warung kopi. Oh, warung kopi Mpok Indun. Cukup sekian, terima kasih saking kula Heri 46. Wah. Oke, Iki kandel iki, dihitung ra transparan ra iki. Transparan ra masalah. Ayo. Transparan. Di ewangi ngitung le, disawang le. Ayo. Hitung ya Le, kingkong nggo siji. Hitung. Loro. Telu. Hop, sing kaos abang kok arep kudu ngadeg kok sik sabar sik. Kok wis arep mencolot kok sik. Ayo. Papat. Nah. 5 6 7 8 9. Wow, berarti 500.000 ya. Oke, terus iki tak bacain lagi dulu. Siap. Nyuwun gendeng gubuk asmara dari Aryo Banaran saking Jugan Wedus. Oh, Juragan Wedus online. Juragan ya jugang iki lho. Salah lihat loh. Nah, ini ada tindih juga 100.000 ya. Terus iki nyuwun capeng gunung jengleng pangkure jengleng. Oke. 100 ya. Oke. Nah, iki engko ning kene ben go sinden-sinden. Lah iki buat anak-anak tak jupuke 1 2 3 4 5. 50 tapi sing iso jawab pertanyaan ya ora. Contone. Wah, sing arep dhewe nggawe batik. Aduh, mati aku nggih. Contone. Aduh, mati. Gampang lho, gampang. Iki jenenge apa? Lah, neng dudu kuwi pertanyaane, iki contone. Pinter gawe dolanan cah cilik-cilik Elisa. Siap ya. Engko ngacung dulu lho. Ngacung dulu. Saiki sapa sing wani nomor 1 ngacung munggah kene. Kene sapa wani? Maju kene. Rawani. Oh, ya. Tak takoni ya. Ngerti Sunan Kalijaga? Ngerti tenan ra? Sunan Kalijaga. Duwe lagu tembang to. Tembange jenenge salah sijine. Wah, kok sabar. Salah sijine. Penek duwike terus bernapsu banget iki bocah. Salah sijine ilir-ilir, ta? Sing nomor loro gundul. Maju sapa sing wani? Ora gundulmu. Kene. Kok gundulmu barang? Ayo sing ndi? Ya kene Pak, sini maju. Maju sini depan. Nah, siapa? Namanya siapa? Nuril Maulida. Hah? Nuril. Uril? Nuril. Uril. Nuril. Ngu. No. Wah, kok aku budek to mong kowe cedak kene lho. Mbak Nuril. Ya. Berarti mau apa? Gundul apa kira-kira? Gundul.
gundul pacul. Nah, benernya 50.000. penak toh. Pinter ya, gampang toh. Gampang. Sapa wani meneh maju siji. Sapa 50.000 jenenge Mbak ki, lho. Mam? Mbak Elisa? Iki iso nggo tuku kacamata. Nuril. Nuril, ayo. Yo sing 50.000 lanang-lanang lumayan iki lho. mau sing sarange ro Mbak Elisa lho. Kene maju. Nah. Sapa jenengmu sapa? Lendra. Hah? Lendra. Rendra. Kowe sayang aku po? Yo. Wah. Ngene lho mentale rasa nganggo sasmita. Elok men. Kalah Sampeyan- mentalmu, Sik, Pak sik, Cahyo. Sapa asmane sapa? Angge mik, sapa asmane? Namanya siapa? Lendra. Nah. Loh, kamu sayang sama Mbak Elisa toh? Sayang? Yo. Iya. Ya kalau gitu sama aku juga. Ini kamu tahu nggak wayang yang gendut itu namanya siapa? Tak kasih pilihan. A. Limbuk. B. Lia Kenes. Bo. Iyo. Weh, apa jawabannya kok gur bengak-bengok tok? Lembo. Limbuknya 50.000. Nah, saya sarangnya piye mau? Sarangnya piye? Yeah. Siapa wani maju nih? Wah, yes. Loro. Ya sini Wes. maju biru. Polahe kaya ngono bocah. Ada lagi enggak? Ayo Oh, kuwi. cewek 2, Wah. habis ini cowok 2 ya. Oh. Ya, cekel iki mike cekel. Tak golek wayang. Sapa medun? Nanti gampang tak conteki, engko tak conteki. Nah, namanya siapa? Jawab dulu namanya. Tiara. Mutiara. Yang satu? Husna. Ini namanya desa apa? Desa Sidoarjo. Pinter. Yang satu? Desa Sidoarjo itu ada di Kabupaten Ban. Pinternya saya ketahui. Wes. Loro neh lanang loro. Ayo. Konjo medun, wes munggah konjo medun. Ira aja brutal. Lumayan iki nggo jajan kacamatane mau lho, sing ana irunge. Nah jenenge sapa? Aldo. Hah? Aldo. Sing sijine? Nganggo me. Wulan. Oh, Vian karo Aldo. Aldo, iki jenenge wayang apa? Semar. Wah, pinter tenannya 50. Ah. Gandeng ra nganggo pilihan, kowe wis bener langsung tak nek 100.000. Iki apa? Goreng. Hah? Dudu sakerah udu kuwi. Yo. Sapa? Betul, sapa baleni? Yo. Nah, bener. Kowe iki koclok kok. Apa enek ngono jenenge yoyok iki lho. Wah, lah Elisa iki malah genjleng kok. Petro. Ah, Petro Petro. bener. Oke, kasih tepuk tangan buat anak-anak yang di sini semua. Wah, aku seneng banget Pak. Jarang-jarang loh anak-anak pada nonton semua. Ela. Anjir, saat Iki ini- meneh semangat karo cah Lah, cilik-cilik. yo toh. Ngono kuwi dadi Mumpung merespon nonton. apa yang ada, cerdas tenan Elisa. Ya biar nonton, besok ben nonton sesuk nggo jajan. Nek nonton wayang entuk duit iso nggo jajan, penak to? Kandhane sarange. Sing kaos abang ngadeg neh pengen entuk dhuwit neh ye. Jeng ngaturaken ini nggih lelagon nggih Pak. Siap, nggih. Capek gunung dulu buat pembukaan. Oke, siap. Karo Nggih. nyepake parian wong hubungane karo apa merti dusun ta. Merti dusun, ya. Ya. Pangkur caping gunung terus dijengglengke. Dijengglengake. Ya, coba kaya apa. Ya, Mbak Elisa. Saben bengi nyawa sempa
kompak kok sempak piye to? Kompak. Apa? Kompak. Kompak kan cuma Ketika satu. serasi itu bersama-sama itu namanya kompak. Ya kompak kan cuma satu. Iya. Jawa ki akeh disingkat. Piye? Misale banget, apik banget. Oh iya. Sempak, semangat dan kompak. Oh iya. Nah, ini ngono lho. Tadi disingkat ya? Singkatan. Sampean ki ya Yunan kuwi. Yunan. Apa Yunan? Elisa ayu tenan. Oh, ayu tenan. Oh, Pak Cahyo. Kulitmu teh, Apa? kulitmu putih. Oh iya. Elisa, Kula mbutmu wo. but, Hah? but, Mbutmu wo. but ya. Rambutmu dawa. Rambutmu dawa. Pak Cahyo, Apa? rung mucung. Apa? Rung mucung. Apa kuwi? Irungmu mancung. Heeh, likuceng. Apa li kucing? Taliku kenceng, lek ora kenceng ora iso ndalang. Iki kenceng banget iki ora. Kalian kecek ya. Oh. Pak Cahyo, kamu tau gak sih? Hah? Tol mude. Apa? Tol mude. Ya ampun astagfirullahaladzim. Apa kuwi? Mantolmu gede. Oh iya. Biar kita bisa boncengan berdua naik motor. Oh iya. Oke. Oke, baby. Ampun bu. Niki namung gocek lho bu. Saestu. Tenang Elisa, tenang. Nang kene iki dhek iki wis tak liarke. Oh, saestu Jadi bu. dhek iki milik umum. Ora apa-apa, tenang. Mangke kula bali ampun digemboske bane lho bu. Oh, tenang ora Cahayu khusus Mboten karo kowe. napa-napa, nggih. Khusus ambek awakmu tak liarke, Oh, tenan. Ya, ora apa-apa kok Pak. Ora Udah apa-apa. dikasih izin loh Pak. Kena ning awake dhewe beda keyakinan nih. Kok beda, maksudnya beda kamu Katolik, aku Katolik, kamu Islam gitu? Enggak. Apa? Beda keyakinan itu maksudnya aku yakin seneng, kamu yakin gak seneng sama aku. Jadi Ya bener. beda keyakinan. Iya. Bang. Yen memecang mengkaro janur kuning. Awas le. Elok tenang. Ki lho senengku madang karai jan. Piye? Ya kuwi mah lho sempak banget gitu loh. Iya. Semuanya itu seneng aku. Jadi kelihatan regengku marenggeng ya. Regeng. Kan ini sama ya. Ini karawitan yang ditangkap itu semua regeng gumarenggeng, penontonnya yang nonton juga rukun kabeh ngono lho. Buktine rukun apa? Buktine rukun ya iki kabeh madhep rene. Ana siji sing madhep rono. Ngopo kae? Pipis. Iya. Heeh. Engko pas Mbak Elisa, sing bareng entuk dhuwit, lah Mbak Elisa pas mencolot tiba ngono, sampe langsung iya, ngono lho ya. Heeh. Aja nyokorke lho, wis takne dhuwit lho. Iya, kalian besti aku. Iki kok turu iki mesti ra entuk dhuwit iki. Ra semangat galau dek. Ya, Mbak. Kembang wae weteng gunung. Ya, iki kompak banget lagi sesuk. Iya. Sesuk tak gawa ya, Le. Melu nek Mbak Lisa mayang sesuk melu ya. Arep ki apa? Dolop. Iya. Yo. Dipalarke. Cita. Aduh, penak banget, Pak. Sing klambi biru ngerti sampean polah ngono Mbak Elisa langsung. Bukan main.
bukan, main-main juga bukan. Ayo, elak. Panas udan. Aku parikan dulu ya. Engko kabeh parian Ya. nyanyi. Ya yo. Menyang Tuban Menyang Tuban. arep pacaran. Heeh. Padahal ra duwe yo. Duwe nek kok delikne. Terus Mugi-mugi warga Banaran sugih berkah lan lumintu karaharjan. Allahumma amin. Tak cilik-cilik nerokne aku. Ayo. Allahumma amin. Iso to? Iso. Yo rasa mentelengi aku to iso ngono. Ngono. Saged to? Allahumma amin. 1 2 3. Ya, rene perwakilannya. Ya, rene. Sama sing durung. Rasa tukaran. Aja dijoroke Rasa rebutan. kancane. Lho. Ngene iki lho perkara duwe malah geger ngene lho. Mau wis entuk borong. Wis entuk borong mau. Iya. Iki. Sik coklat iki lho, Pak. Ya coklat rene. Sakake. Coklat rene coklat. Pokoke ben entuk kabeh. Coklat. Nah, iya. Iki sarungmu aja diwel-wel ngono to, Le. Oke, kita mulai dari mana, Pak Yoyo? Dari Sindennya. Mbak Lia Kenes. Wah, Iya, oh. Aku gumen lho, Pak. Baru nyampe aku. Nyapa? Wah, ngakak aku. Ngapa? Ada kipas itu, kipas kotak, 2, ditumpuk sama Mbak Lia. Terus? Sikile unggah nodes. Lah yo aku, waduh iki apa iki? Kok buadek ngono ya?